kita pakai bawahnya yang dulu tak aturkan itu yang lo suling ya. Oh iya. Ya. Lo apa? Lo suling. Lo suling. Aku ya bingung suling ki padahal ngene ya kok ono luke ki. Modele iki. Kan dawa kan. Kan keras. Ono lu. Eneng luke biasane keris. Keris. Nah, keris tuh ada luknya. Moh aku suling kok enek luke. Lah yo makanya aku yo mikir kan. Aku mikir sulingku apa yo ngono. Ya, Mbak Elisa. Senadyan to tangkap bumi prasetyanku dan kinggang Kunjuk kagem Bapak Sukatno Gundik. Keluarga. Iki wayahe bediding yo Mas yo. Wayahe bediding kembang. Citan yo adem. sak Jawa iki. Sak Jawa. Iya, satu Jawa semuadem. Jogja yo adem Jogja. Sama 19 derajat kali doso kali likur. Kene iki gondek ki ademe ngatek boten umum lho Mas. Iya. Mas Gurit. Gondek ki bengi ki ademe ngatek ora umum. Tandane. Lah iki wit peleme ya dikemuli. Wah, iya saking ademe. Ning nek wong kakung karo wong wedok ki beda lho nek kademen. Lah terus bedane nggo ndi? Beda nek wong wadon nek Piyayi kademen, putri, piyayi putri. Itu nek kademen gini. wong wedok lek kademen ngene. Sedake Pusat kehangatannya beda. Upamane wong lanang. Wong lanang Kowe iki bener kuliahmu ning nggon psikologi. Iya. Lah kok apal men lho. Aku cuma kan kita jadi orang di atas panggung kira delok penonton. Nek wong wadon mesti ngene sih dakep. Nek wong lanang Ngene. elah ora ngono kok. Piye? Ngene kok. Wah, disetake ya. Ora Lani mas kang gregetake Yati pengen ning kakungmu tan lila mesti kandhekeng panggrahita gonku muwas kok anteng kabeh to ora anteng nyawang-awakmu karo awakmu bawa kuwi wong do tercengang. tercengang opo Tercengangke gumun. oh Yen ngomong ngomong sarendeng jembleng apa Jumur setahun. Jembleng ya semendeng. itu lek jembeng sak ndeng iki yo mek terus gumun. gak tahu istilahnya Jembleng kok jembleng. yen rina banget ngelang karo genti sambungmu ing wanci ratri
karya usada
Nggih. Sing ngaturke dulur kuwi tok sing saka Yogya. Mbak Elisa Carus. Alaso. Ugi niki wae kula pisuk-sukaken kagem Bapak Sutrisno sing ana Desa Pelancongan Mas Garing. Injih. Sing mirsani ana dalem. Nggih, mugi-mugi pinaringan berkah barokah waras. Ya, Mas Garing iki ana Napolo. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bu Cange. Waalaikumsalam. Wilujeng rawuh wonten Gundik. Wilujeng dalu. Sami sihat sedaya, Pak Yu Sange sak rombongan nggih. Alhamdulillah. Kula nyuwun gending cewek gaul kalih aja kebut saking Bapak Bu Nasir Desa Ngluning Kecamatan Slaung Ponorogo. Nggih, wah, Bu Cange gending nika kagem para rawuh. Matur suwun Mbak Cange, gending menika jenengan aturaken nggih saking Bapak Bu Nasir Ngluning. Tesih plek. Tenas. Oh nggih, niki tesih Bu Farida mawon nggih. Niki wau sampun langgam. Niki dilebete tenggene kusumaning ati. Oh iya to. Niki langgam campur dangdut campur sarine nggih. Bunga. Adikku sing sama Semarata, ayo Nduk Puri Putri. Mbak Puri kali Mbak Vela nyuwun Bu Farida mau. Ya, Puri Rondo Vela. Wah, jan tenan iki pamunjutane Bu Farida niku luar biasa. Kathah sanget niku wau nganti wis barakane bekas moro, pudang kuning. Apa? Dangdute niku pun kathah sanget. Begini mirsani kok. Nggih, langsung niki. Mbak Puri kali Mbak Nduk Vela. Puri Putri sama Nduk Vela Rusdiana. Iki lagunipun Kusumaning Ati. Oke. Iki Mas lho, niku ngati-ati lho Mas, kudu mbok layani ora dilayani awakmu kok diseneni. Iku nggih. Iku Kusumaning Ati. Monggo Mas. Ya. Bu Farida niki sampun pilih menika saking Prokadang Sutresno wonten ing jabanipun Nangka. Saking jaban Nangka sing nyimak iki saka Boyolali juga nyimak Mas Ganar Sasongko. Nyuwun pudang kuning. Mas Gareng. Wonten dawuh Boyolali. nggih. Dan nyimak. Boyolali saking Papar Kediri juga nyimak. Terima kasih Pak Joko, Santono, Mas Kartiko hadir saking Jalen Balong. Pak Karno sing saka Kelingan Doloput juga hadir. Nggih, Pak Sugeng, nggih kamu Pak Sugeng Balong. Mas Sugeng Balong juga hadir. Nggih, Dulur-dulur sama Singkil ono. Sedaya namu mriki. Katur pangganipun Mbah Demang Singkil. Sedaya perangkatipun. Nggih, mugi-mugi pinaringan seger waras Mas Sugeng. Nduk duwi kalau nduk anak ora. Nggih, Mbak anak ora. Coba kita tanaman yuk. Ya. Menghibur dulur wonten ing Malagan. Terutama ibu-ibu, kita si panglipur Kang Gareng disapa ibu-ibu. Ibu-ibu Selamat malam ibu-ibu. Ibu iki Pundi lho Mas ibu e? Ibu wis arep do kesel do ngantuk kok. Bebe tak makan sore kok. Ya sing lewat dalam kene tetep ada. Oke, halo Bu, kita akan Bu. Iku
wau ibune sing nyuwun foto kalih kula diyayine jago wangsing niku wae padhe mikak panggung. Saestu. Mboten biyen. Iya Mas Badhe. Jadi itu namung request tok nggih. Niki wau wonten podang kuning ngoten nggih. Heeh. Podang kuning. Nggih, mumpung Mbak Dwi kali Mbak Ana Aura. Nah, iki dipinangkani pamunggitan saking dulur-dulur wonten balong ngoten nggih. Heeh. Balong. Nggih. Nggih. Mbak Dwi nggih. Niki langsung nggih. Heeh. Nggih, oke, monggo sok podang kuning. Wahyu Marta.
Sari Lestari, terima kasih. Podang kuning sampun, Mak. Minangkani dawuh dulur-dulur sing ana jaban desa Gondik. Nggih, Ah. leres mboten kathah umpen ugi menika sedaya masyarakat kadang-kadang sinuman wonten teng Gondik. Dan menika wonten request-requestipun mugi-mugi saged terhibur sedaya mawon. Panjenenganipun Bapak Sukatno lan ugi panjenenganipun Mbak Kung Slamet nyuwun caping gunung Kang Gareng. Wonten. Heeh. Mbak Met tasih nyuwun caping gunung. Karo panjenenganipun Bapak Sukatno. Oh, nggih bakatno to. Ah, Ya Pak Sukatno. Allah. Kayak ini caping gunung. Ayo diladeni Mbak Elisa ya. Nggih. Kula kali Mbak Elisa niki. Wah, Karo tenan. Mbak Sri Wahyuni, Mbak Sri Wahyuni. Kali Mbak Sri Wahyuni. Wah, ya Allah. Nanti niki nuhun nek boten Mbah Met ngoten kula saestu. Oh niku malah wau niku sakjanipun Mbah Pak Eko Minggah Panggung niku nyuwune kan Reok Ponorogo. Oh. Oh niki kula tak geriukan iki piye. Lek Reoke pesawat mau. Wes tadi wes konten Siang awal tadi mau. sudah. Sampun Sudah. reok kanten nungguin nggih. aku nyamarku siji. Apa, Mas? Awakmu lek njadul mesti ngene. Lah yo kok ngono ya. Ya. Wedok kan ngono kuwi kudu ngene wantune. Ini Mbak Sri Wahyuni. Kamu ditengah no Mas. Oke, baik. Kan gareng yang tengah dan anak kan. Berizin dulu Mbak Yuni. Anjir. Alhamdulillah nggih. Niki saged minangkani dawuh saking Mbak Kung Kadeni Bintu Siap. Farida. Siap pokoknya. Oke, malah Mbah Metel ora dilayani njaluk apa wae kudu di Iya no. dipinangkani. Siapa kok? Garap campur sari gema musika. Oke. Malam ini juga didukung sound system dari Karangpatian Kang Gareng. Nggih. Luar biasa menggelegar. Leres. Ah. Karula nggih. Heeh. Jos Karula. pokoknya. Karula. Wah. Oh, Pak Jumangin kan iki. PLN kok. Terano kok ya. Monggo Mas Murkoro. Gema musika. Mbak Yun. Sehat nggih, Mbak Yun. Tambah lemuk kan. Direksa. Piye kakak? Nuhun pangurutan bakal wong selama Spesial bakal. Halo. Nggih. Sumpah
ben semangat Ayo. kaya Bu Farida. Tombo adem. Tombo adem kaya Bu Farida. Kowe tetep semangat kan. Ben aja purut. Mas, aja apa, Mas? Kok ya Arang apa lho iki. ya iki arang-arang lho iki. Iki karek Mbak Yuni kok iki mau nggon ngene. Apa mang? Mbak Yuni kok Lah iki sing ora anu lho ya melok unjak-unjak. singkat lho ya. Anu wedi nek golo ta petolo ana gogrokan kandhani kok lakane alonan. Kene kene. Warna tunggale. Diwane kancane. Apane? Aku tak balekne nang gone bibit ku lek nesu. Lakane alonan. Sing dhuwur lho Mbak Yun ya. Ayo. Hitung ya. 1 2 3. Piye? Iki kadung sepelan kompak. Bareng ngono to. Ya bareng Ya, to. ya, bareng rame. Iso. Nah, Gogroke bareng ta? nah, Ben mendune bareng. kabeh. Jiro lu. Syukur bisa. Mbak Sri Wahyuni kembali ke tempat. Mbak Elisa tetap berdiri. Oke. Tetep berdiri. Oke. Lo dome lo tekan dindi to. Kandani kok. Lurus apa keriting? Mas. Lurus apa Rada keriting? bengkok. Bom kok keriting. Hah? Bom. Dom apa? Oh,